Wah. Panen pari. Iya. Bapak Lurah. Ganteng sekali. Iya. Mesti engko iki diparingi. Lek ra diparingi kepiye? Ngisin-ngisini. Sapa sing ngisin? Aku. Jaluk ra diparingi ya. Ah iya. Yen pancene ora tresno. Mbok yo kandha. Kandha sing prasaja. Aja gawe kelati. Aku ora bakalan gondeli. Seneng kowe. Sajak roh entuk dolanan ngono. Iya. Alah, aku ya seneng kok tapi. Alah. Ora nek sing nakoni wis aku ya seneng. Dadi nek Noval ki seneng kaya entuk dolanan. Kowe ya seneng nggo dolanan ngono ta. Lah gelem tak nggo dolanan? Bocah ngemal-ngemil parandene awake ya ora kendhu lho nggumun aku. Awake siset ngono kuwi. Wis ngono kuwi sing apik wong wedoke kaya ngono kuwi. Yen disawangi ketok njemenakake ngoten niku. Nadyanto ngaku seniman hebat, seniman senior kados Mas Mbah Wir menika angkatan tahun 72. Ning menawi Winong dereng jaran nggih dereng lega penggalihipun. Luar biasa. Mbak Winong menika saking Laladan Tulungagung. Pernahipun ponakanipun Bu Kesi. Pulunan kula. Mila yen karo Ume wah jan manute ora umum. Tanggal iki nduk nong, aduh pun enten job Pak. Wis to aku iki apamu. Ayo ngono iki. Kowe apaku. Oh nggih Om siap. Budak. Nil aku Om lera Om ya Lek. Ngono nggih. Mbak Winong, wis mangano terus nong. Ayo. Selanjut mangano ora apa-apa ngono. Mong kuwi bagian dari seni keindahan lho kuwi. Kaya kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri. Ya nggih. Pun sarjana seni nggih Mbak Birgita nggih. Alhamdulillah sampun gendong anak. Gelar sarjana. Alhamdulillah luar biasa. Elok tenan. Ngono kuwi waranggana anggere duwe titel kaya ngene ora gampang diremehke karo para warga. Wah, bae sindene titele ya dhuwur. Wah, Bu Kesi bae magister seni. Mboten manajer seni ning magister. Wah, bae Mbak Birgita niku sarjana seni lho. Niku kangge ngangkat derajat tumrapipun waranggana piyambak. Ngoten niku nggih. Kalajengaken menika Mbak Sukesi Rahayu Ibu Sukesi Rahayu. Pami kula ngundang Mbak niku nggih memper wong Bloko Suto kalih Kyai Medion kula menika blak-blakan. Bu Kesi niku wiyosan tahun 78 menawi kula menika 81. Lekte niku 3 tahun. Dadi dheke rabi untuk kula niku padha karo untuk brondong. Nggih. Aku mbiyen ya ora ngerti roh-roh kok ditemokne, kok karo iki. Nggih matur nuwun wis. Nyatanipun nek karo bojo gematine ra umum. Ngerti bojone iki kok iki raine kok butek nih langsung diamplas. Langsung digawa nggen perawatan. Di apa kae suntik ngangge apa kae jenenge? DNA salmon ngono kuwi. Ha iya. Ben kial, ben kenyal ngono kuwi. Atur nuwun Bu Kesi. Le tresno mergo yen ngerti sing lanang penampilane mboten kok napa niku nglombrot ngoten dheke nggih melu marem, melu seneng kuwi lho nyatane bojo kuwi iso ditampilke. Kalajengaken menika nglerek melih Mbak Trihastuti Retnawati Waljinah saking Ngawi. Menika waranggana, walah tenan digodhog ra iso empuk. Saestu nggih. Menawi Mbak Tutik menika Waljinahe Madangkara, menawi Mbak Lia menika Nanik Raminipun Madangkara. Nggih, selak tenan. Nggih. Barontane Mbah Wir, ayo wis pas. Wis elok temenanan. Anggere enek Mbak Lia, Mbak Tuti, ati kula pun tentrem pun remen. Golek sinden kaya piyai loro niki serangel. Engko bagian sragenan iki Mbak Lia, sing klasik Mbak Tuti. Anggere metu gambir. Ayo.
Nggih. Stasiun Gambir malah. Pamungkasing Paseban menika sejatosipun nggih sanes liya braya ning menika nggih tasik keluarga wonten kampus isi Surakarta ning sampun lulus. Mbak Eka Prihatiningsih. Wah nggih. Meten saking Sragen ya. Nggih. Sadurunge engko ngaturi Mas Gareng, pokoke santai mawon Mas Gareng nggih. Mengke tetep jenengan enten wektale ning mboten sah susu, mboten kesah susu Banyol, santai mawon rene. Ha nggih. Kula tak ngaturake ingkang klasik wiwit sonten dereng ngaturaken ingkang klasik nyuwun pambiyantu dumateng Ibu Sukesi Rahayu kangge ngunjukaken panuwun dumateng para sesepuh, para pinisepuh ing laladan durenan. Monggo ngaturaken ingkang klasik rumiyin Sinom Parijata Bu Kesi. Nyoba kaya apa? Inggih Pak Dalang. Nggih. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Lekne Sinom Parijata kok biasanipun sampun biasa ngoten lho. Terus? Menawi kepareng kula badhe ngaturaken jineman anggitan kula nggih. Anggit Laras Prabowo. Jineman Kenyon Desa. Oh iya. Oh Kenyon Desa. Menika yasan panjenengan nggih. Inggih, jinemanipun. Wah, nggih. Dipun aransemen kalih Mas Daryanti. Wah. Ingkang gender menika. Oh nggih, nggih. Mas Daryanto, Mas Daryanti. Mas Daryanto to jeneng. Nggih. Nggih. Lan niki wau dipun anu lho tunggone anak lanang lho mahasiswamu mantan. Sinten? Anak Mas Akbar Sahalam. Lho ndi tole? Lah kae lho bocahe ning kono. Wow. Mbok rene to Le. Ah nggih. Aja ning kono kaya apa wae. Oh iya, waduh, iya wah, iya Mas. Iya mbiyen muridku saiki wis melejit. Nah, kok ning kono to Mas, Mas kene lho ning gamelan kene. Ora lek takon duet aman-aman ning kene iki. Ha iya. Ora ayo aman pokoke ayo. Mas Akbar jane lek nyusuli sesuk. Bocahe teko. Alah. Sesuk Aja bintang tamu ngutik-ngutik macan turu ngene urusane cah enem ade wong tuwa mengkari mangestoni. Guyone aku lek guyone anak-anakku ya ngene iki lho, Pak. Kuwi tandha tresnaku karo bocah-bocah kuwi. Sesuk bengi lek bintang tamune niken. Niken kok mak jedul bae tutik semetu. Aku ya niken salihu. Ayo. Ayo sesuk bintang tamune akeh tenan kok. Enek bancine barang. Indro jenenge. Mula mangke pripun seragame padha karo Mas Dangkara mboten. Aku nembang apa ya bingung dhewe alah turu. Ayo nggih. Kenyon Desa nggih Bu Kesi nggih? Nggih. Oke, siap. Monggo diaturake. Kagem para sesepuh adi sepuh ingkang tasih kepareng wungon wonten ing lokasi mriki ugi ingkang kepareng wungon wonten ing streaming kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Ya, ngono. Monggo. Menjiwai tenan. Tur mboten umuk, mboten sombong. Sejatosipun karya-karyanipun Bu Kesi niku kuwatah sanget. Kula duwe bukune niku duwe. Ning semune ora pati pede menawi dipun aturaken. Bedol kayon ning duwe kok dhek iki. Estu bedol kayon. Limbukan iki jogetan napa nika jenenge gliyongan duwe niku Bu Kesi niku. Ning isin arep ngetokke. Senengane ngetokke aku. Tegesipun karya-karya kula menika lho tembang-tembang Asmarandana apa dandang kula. Monggo,
Aku marai salting aja ngono, aja ngono. Aku marai malu ngono, salting. Adewe iki wis tuwek lho, Pak. Lho, gak usah ngomong tegese ngene lho Bu Kesi, aku lak sok gawe nulis Bu Asmarandana apa Dandang Gula ngono kae, ya toh. Terus sampean sing nembangke, tegese lak jenengan ngetokke karya kula, ngoten lho. Iya, ngetokke anak embarang. Malah ora. Niki ingkang mresani tasik kuwatah, Pak Lurah, perangkat tasik nenggani, warga masyarakat kita tasik kathah, Pak Dalang. Adewe kudu semangat dadi seniman bengi iki ya, Pak ya. Nggih. Eling-elingono anakmu papat, wayah remagat, jajanane wakeh, sekolahe bayare larang-larang. Sampeyan lek ndalang kudu semangat ya, Pak ya. Aku lek ngragati bocah-bocah insyaallah kuat. Kosmu lho enteke wakeh men to. Rumah saku duit piro-piro del. Ayo. So kari ngunduh kok. Nggih, amin Bu Kesi. Ya. Amin. Ing panjang dadya putri kang sembah nuwun Bu Kesi, mugi-mugi saged kinarya jampining sayah babil khusus dumateng Pak Lurah lan ugi para panitia sedaya ngono ya Gong. Oke, siap. Yo Mas Gareng, nggo mriki Mas guyon sareng-sareng kalian kanca-kanca Madangkara. Ya. Yo, kurmati langsung kemawon gethuk ngurmati kalian Mas Gareng saking Wonogiri. Wis ngadeg to pisan. Walah malah disiki kesergepen sampean iki. Apa engko selak tanggapan esuk apa piye? Mboten, Pak. Nggih. Kaya anu nggih saka semangate nggih. Nggih semangat, Pak, mumpung enek gawean kok. Kok ketoke dadak sedakepi ngopo? Adem, Pak. Lha ngerti adem kok ora jaketan kenapa ngangge klambi guthil ngono kowe? Jane nggih sarungan, mungkin nek kula munggah panggung sarungan dikira Gareng lara. Nggih mboten enten kula mboten nate krungu kabar jenengan sakit geran apa mboten Pak pancen kula telateni minum biomoringan niku pun menyehatkan saestu apa. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak entuk nggon lah. Mboten kula kalih jenengan niku nggumun jenengan lak tanggapan niku tiap hari langsung mboten umum ngoten niku. Ya umum Pak. Umum. Tegesipun ngantos ngoten niku cara menjaga iki aja ngomongane obat lho ya. Cara menjaga kesehatan niku pripun jenengan niku? Tidur secukupnya, istirahat secukupnya, gunakan waktu luang untuk istirahat. Ora neko-neko. Durungokno iki. Ora neko-neko. Kowe kuwi lho Slim. Umur 37 kok gula wis 850 ngono ki. Nggih. Akeh men ora. Lah niku duwe gawe ora duwe ragat gula Pak niku. Oh, wis sedia ya. Nggih, mau ngecom wedang pahitan terus dhek teng arep meja tur. Kencing manis kuwi. Kencing manis iki enek wong manis pengen ngencingi ngono Mas. Ngencingi ngeten. Ten. Wes. Ya campur sari, ya wayangan, pundi sing dadi plenengan. Nggih. Ning jenengan jarang lho, nuwun sewu. Dawuh. Jarang lho ngantos yah enten mes setengah telu parandene sing mirsani sik sementen iki. Lah mula niku Pak, mula niki kula nggih ngudharasa Pak. Wong ten mriki kok penontone betah ora gelem mulih, mongko hawane adem ki ya merga pancen tresna kalih wayang saestu Pak. Warga mriki niku kula mbatin ngeten iki penonton kuwebak nganti gara-gara umpama kula dalange wayangan tak barke jam 11 awan. Kula wau ngoten, Pak.
Jam 11 awan. Cih. Iya, Ora apa-apa aku jam 11 ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Anggere ditambahi anggaran karo Pak Lurah ngono kuwi. Nggih mengke mata uange yen. Yen piye? Yen enek anggaran tambahan. Oh iya. Nggih tegese pancen piyai mriki sangat berbudaya. Apresiasinipun terhadap seni menika luar biasa. Tresnanipun kalian jati diri bangsa wujudipun wayang kados mekaten, ya mirsani wayang ya karo tirakatan, karo nyuwun marang purbane Hyang Agung, muga-muga ing durenan sedaya para warga sak tedhak turunipun manggiya hayu lan rahayu slamet donya tekan akhiripun. Amin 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 amin. Wah beda wis ora bal datun thayyibatun meneh. Iya. Cerdas dalang Inggris Pak Yoyok ngene iki tenan nyenengke ya. Alah. Mula ora kleru pilihane Pak Lurah lan masyarakat. Niki ngrawuhke Pak Yoyok tus-tuse dalang tegese tirakate gentur. Mula angsare sae Pak Lurah saestu Pak. Iku bar nanggap Pak Yoyok niku masyarakat mesti subur makmur panguripane Pak. Niku saestu. Mergo Pak Yoyok niku dalang sing ora tau neko-neko. Amin. Nggih, wo nek kalih garwane niku saestu. Romantis ya. Jujur. Heeh. Wedi. Sing mburi dhewe ra penak omonganmu ya. Lho, wedi iki wedi gawe contoh sing ala, ngoten lho, Pak. Oh iya. Wah jeneng kepala rumah tangga iki lak tegese patut tinulat sak keluarga. Betul. Mula laku becik saking Pak Yoyok tinulat anak-anak lan garwa. Wah iya. Wis tau krungu kok kanca-kanca madang karo Pak Yoyok kok ngapusi Bu Kesi wis tau krungu? Empun. Oh, ya empun. Berarti empun. Berarti ya wis baik nggo kita-kita wae lho ya. Malah. Pak Gareng. Lho ndak, Bu? Kula goleki kanca iki. Manut, Pak, Nggih, manut. iki tak goleni sing menik-menik Mbak Umi karo Mbak Lintang Pambayun. Ha iya. Langsung kalih, Pak. Langsung loro. Oke. Ben rata engko. Siap. Nggih. Ayo coba panas-panas mlaku ora nganggo Ayo sanggale diseret lamaane wento Surabaya geger musine radio Jakarta jadi tetap merdeka. Alhamdulillah. Sing siji iki Mbak Umi. Nggih. Kan nek tronteng to? Kok ngertos jenengan apa mirip? Iya, mirip. Napa nih? Kowe iki anake tronteng. Nggih anake telonteng. Mbokmu jenenge Putri ta? Nggih. Salim. Nggih Pak D. Iki bapak. Oh bapak iku lah asline jenengan. Ah, piye Nduk to? Lintang. Pripun, Ya Pak? iki sing jenenge Bapak Pucung ya. Pak Gareng. Walah. Wah, Cici. Pokoke nulat karo Bu Kesi. Nggih. Nek tem mriki. Nggih. Ya nyambut gawene, ya usahane, ya bektine ro kakunge. Sing calon-calon manten. Amin. Nggih, leres. Alkam nderek bingah, Pak. Ibu sampun damel kos-kosan. Nadyan to bapak pusing keuangan. Nggih. Ning nyatane sok ben iki bakal ngunduh. Nggih. Pinten kamar, Pak? Hah? Aku ora hafal. Piro ya Bu Kesi? Pinten kamar, Bu? 14.000 kamar. 14 tingkat Sak ngoten. desa kuwi malah ora. 14 kamar. Oh, alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun. Mugi-mugi manfaat. Nggih. Kanggene sing ngekos-ngekos. Nggih. Lan jenengan badhe ngekos mriku nggih saged. Lah kula pun duwe dhewe kok. Duwe kos-kosan ya? Empun. Teng pundi? Nggih enten Wonogiri. Oh, AC, kamar mandi dalam, tidur luar. Sik to, ngomonganmu ki piye to? Piye to, Kamar Pak? mandi Kleru dalam, ku neng ngendi? tidur luar. Kok iso Pakai tidure mak AC, spring bed, Jos kuwi. komplit, Jos kuwi. kamar mandi dalam, Nah. tidur luar. kudune tidure di dalam. Di dalam kamar mandi nggak boleh, nanti atit. Jangan ya, Dik. Oh iya. Nggih. Alhamdulillah. Kula sakniki maine properti kok, Pak. Wah, Saya umur kok kula niku properti, perumahan, terus ruko, terus gedung, minimal niku nggih kontrakan ngoten niku. Yo jenenge selera hidup sakniki pun ganti, Pak. Nonton umur. Nggih. Mobil kula nggih pun kula ganti, Pak.
Sing ndek mung Xenia, Avanza, sakniki kula ganti Lamborghini, Alphard ngoten niku. Spot nggih. Dolan kula sakniki pun mboten teng nggen hal-hal sing karaoke niku pun mboten, Pak. Kula nek dolan saiki teng Singapura, Australia ngono. Kula adus men teng Australia mengke kathokane kula teng Singapura ngoten niku. Saestu Pak, hobi kula pun anyar niki. Elok. Hobi kula sak Dahare ya beda men. Beda, pizza, hamburger. Kula wis ratu Pak mangan sego kucing ngono, wis ra kenal kula, Pak. Sego pecel ngaten mboten kula maem niki Pak. Mung kula go mulih Pak niku. Ngunjuke beda ya? Non, lek ngunjuk. Mbon beda Pak kula. Teh wis ratu ya. Lah soda. Soda, Pak. Hobi kula sakniki Pak anyar. Hobi kula sakniki ngapusi wong, Pak. Kok malah ngapusi wong? Ya termasuk sing tak omongke iki mah hapus-hapus ngono. Wah iya. Iki Umi sebelahmu iki. Iya wis ngerti, anak wedok Dek Umi. Hafifah. Nurul Hasanah wal Jamaah. Niki anak wedok dhewe. Nggih. Ya nembang cah loro Mas Gareng bening tengah ngono. Dadi kaya apa Pak nek tengah ngeten iki? Napa? Kaya napa? Tegesipun niki lan jenengan iki lak piyai kakung. Nggih. Lek cara wong Jawa sing diruwat kae lho, jenengan lak dipancurane to. Niku dadi sendange. Dadi sampean pancuran, kapit, sendang. Nadyan ke pancurane ora pati mancur nggih to. Ning dinten menika tetep dadekne pancuran ngoten. Ya ora mancur wong sendange ya asat ji ana Pak. Ya nek kula ki ora pancuran. Napa? Padasan. Ya, pasti padasan. Wong miline wis ora banter. Nek pancuran lak banter, Pak. Heeh. Iya. Padasan mung arek tir. Tinggal udut. Napa to Pak De jenengan niku? Padasan. Kula mboten paham. Karo pake kok Pak De dosa. Oh jenengan niku bapake kula. Lho, tek ana tlonteng ngono. Tembangipun napa, Pak? Caping gunung. Wah, iki. Caping gunung. Ya jengglengke nggih to Mbok Adem. Inci. Ayo awakmu sik Saben bengi nyawa Ya Reng. Siapa? Kak Demen Reng. Rada anget to ning awak pisan. Lumayan. Ya ngono kuwi. Lumayan. Tapi karo nyambut gawe karo olah rasa ya karo olahraga. Olahraga kok yahene iku ora nyehati iso mbacuti ngeten iki. Ya aja. Nggon adem. Oper Ora entuk sambat adem, Pak. ora oleh. Nggih. Oper ganti Lintang. lintang. Lintang sapa, Nduk? Lintang Pamba. Lho jare jenengan niku bapake kula masa mboten ngerti jeneng. Sing jenenge kowe lak tlonteng, asline kowe lak Warsiah dhisik iki. Apa nggih? Cah modern kok Warsiah ora. Gawe-gawe. Warsiah Larso. Ayo, Nduk, Larso. Yen memajang mung karo janur kuning Aku wis kaya Hasan Tawangsari urung, Pak. Ayo. Mung kekablak tok ora iso mabur ngono kok. Nah, entekno ya kemampuane mung sementen kok, Pak. Yahene kok mabur. Umi, ya lho. Iya. kembang wae weton Cengkokmu apa bar lewat Gunung Pegat to, Nduk? anu niki masalahe adem niki lho Pak De Oh, kula iki nggih, wis Pak. adem. Ora apa-apa. Sik baleni. Kalau dibilani karo Pak cengkok anyar jare. Cengkok. Garap, cengkok garap. Heeh. Garap. Iki garap iki. Iya. Garap kewirangan. Baleni Om, ayo. Baleni. Aja ngisin-isini ayah. Aja ngisi-sini ayah bunda karo Pak Di. Iya.
Kembang wae weton. Lho ora nggih oon ra ngono. Mboten wani. Mboten wani. Weh. Gunung. Ya kompak karo gamelane reng. Tak latih. Oh, iki sing latih jenengan to? Madangkara sing latih kula. Layak kok iso apik kaya ngono. Iya. Riyen iki lak nggen kula kalah jam jiki kula dol teng ngene Bu Kesi. Iki kaya barange didol ora. Yo, ayo Tang. Ayo toh. Nganti esuk. Iki sing nonton nang YouTube ini kesenian nopo? Iki kabudayan napa iki? Nyatane ya sik bergas sampean, sik rusak. Kula niku nek ketemu Madangkara ngeten iki ya, Pak. Kompake niku lho kula senengi, Pak. Lha mergo sing latih ya jenengan. Lah nggih. Kok saben kula mumbul mesti dijenggleng, Pak. Madangkara. Iya. Pajake madang Kompak liya. ya, tanggap ing sasmita. Lho tenan kekompakan iki umpama kula dalange tak undakne kesejahteraane, Pak ngeten niku. Minimal rampung mengke jajan soto bareng-bareng ngeten. Wah iya. Dadi ngeten niki, Pak. Kompak ya? Kompak lho. Ya ora. Ya muni kok sithik. Lah ya liyane lagi toto-toto, Pak. Iya, elak tenan. Ambekan sik masalah. Ya suwa pira ta Pak Gale? Sampun 50 setunggal, Pak. Wah, 50 setunggal. Baraan kula pun modar kabeh, Pak. Jenengan tetep panjang yuswa. Amin. Muga-muga kabeh wong wis nek jenengan sing urip dhewe to. Lah kok mosok mau ngunal-unul dhewe ngono. Ya, Yo. Ora muni rek. aku lak wis janji to. Engko tak tukoke rokok to. Aku nek ngumpul dijenggleng Madangkara lho iki. Nah. Kadake. Nggih. Nyo, dang garam. Napa njaluk apa? Nah, gelem nyo. 43 wae wis. Rokok garek rongler kok. Matang. Iki mau banyol apa tenan? Saestu Pak sumpah. Tak kira banyol. Kuwalat karo kanca-kanca niku. Yo. Panas udan. Nggih, parikan, Pak. Nggih, yo. Nggih. Ayo ya yo. Bibit saka Mbak Mbak Eka, Mbak. Mbak Eka. Uget-uget. Ayo. Kamu wong toh, tak kira ganjel truk kamu. Tapi nih. Oh, nek ora tau. Ya nek truk nang kono kok ya. Kulino ora tau roh wong. Parikan, Parikan nggih kagem sinten? Oh, kanggo Pak Lurah boleh, Pak Lurah, warga masyarakat. Burenan juga boleh. Nah, Nggih, nggih, ngono. nggih. Donga, Mbak. Menyang sawah, Menyang sawah. ngemek pari. Apa? Mek pari. Mek ya apa? Yalah. Panen. Panen, panen. Oh, ngepek ya. Menyang sawah, Heeh. panen pari. Iya.
Bapak Lurah Heeh. ganteng sekali. Iya. Mesti engko iki diparingi. Lek ra diparingi kepiye? Ngisin-ngisini Sapa sing ngisin? aku. Jaluk ra diparingi ya. Ah, iya. Oke, selanjutnya Mbak Sundari. Ayo, Nah. kaya apa? Sinten mau? Sinten mau? Mbak Sundari. Awan-awan Aman-aman. masak sayur bayem warga durenan mugi ayem tentrem Allahumma Amin. Mangke lek ngamini ngoten niku Bapak Ibu men budaya piyai kene kok. Mboten sing amin Allahumma amin. Ngoten nggih, Pak? Mboten niku. Rararat ngoten lho, Pak. Ora. Nggih, iki tunggal iku ora nggih. Mbak Tri, ayo Mbak Tri. Ayo. Monggo. Telu rono. aku singsong Apa? singsong itu menyanyi Oh, Pak Yo. menyanyi. LC Iya. dia, LC. Saya kan penyanyi Penyanyi. ya aku singsong Heeh. neng kafe lotte Ya ra. Ana LC kok gelungan. Sing song neng kafe lot. Kafe apa mau lo? lotte Oh, ada Lotte. loh Iya, di iya, kafe iya. kafe lotte Kafe lote. mugi sedaya warga gosong Heeh. tansah kathah rezekine Lote, lote, lote. Allahumma amin. Oke sih. Ibu negara, ibu negara. Ibu negara. aku Inji. Iya. anak itik Anak itik. anak itik itik. Itik apa itik? itik Mbok iya. mbok pitik ngoten mawon to, Bu? anak itik Itik. banyak bulunya Banyak napa itik to, Bu? Mbok banyak sing- bulunya Sing banyak bulunya niku banyake napa itike? stop itike stop dirungokke sik dimireng Kowe ra mudeng bahasa Indonesia gareng. Lah yo mosok itik kok enek bulune. anak itik banyak bulunya rungono sik Nggih, Bu, nggih, Bu. rungone sik Kula malah bayangke itik berbulu. Ayo, berbulu domba. Ayo. rungone sik aja diguyu Nggih, ya Bu, nggih, Bu. anak itik banyak bulunya Ibu Kesi cantik Pak Cahyo yang punya Ayo, terima Iya, kasih. Nek ngono ya dibales to, Pak. Dibales no pantun bersambut ki ya dibales. Ini pujaan dari ibu untuk seorang bapak. Bapak wajib membalas. Siap. Nah, Neng yuk. resepsi. Non, Neng resepsi. ya sing kaitane karo itik, karo banyak niku no. Kudu karo kewan-kewan to iki. Lho. Wah, kaya bon binatang Apa ya? maneh iki. Ayo. Sing unggas ya apa kalkun apa blekok moncrat apa ngono kok. Iya nang imbangi no. Ana kirik, Pak. masak gareng. Aku wis batin iki mesti aku kena iki. Ora gareng sampean kok. Hah? Gareng wayang kulit. Alah, wayang kulit ora dipasang ya aku kok. Aku nek dilone kirik pancen nesu Pak aku, Pak. Sebabe? Aku luwak kok. Oh. Malah nemen ora ya. Nggih, selanjutnya. Wah urung, pantun bersambut lho. Pengen tak pecah dadi rombongan piye? Pak iki bosek ya. Ngapunten bosku ya. Sundengane Pantun mesat. bersambut itu untuk menyanjung ibu. Wah. Nah, ngoten. Lah ya mak tentang kewan yo iki. Lho nggih. Waduh. Kita anak-anak menang dulu ya. Menang. Monggo, Ben. Ana banyak kok dibeleh. Bar kuwi digoreng dipangan enak reng. Pantun apa cerita, Pak? Cerita. Oh, lah nggih. Nggih. Membalas. Membalas. Pak Gareng nyuwun sewu Dawuh Ibu. Pak Cahyo itu bukan tipe romantis di depan umum Tak ajari. jadi mboten wani lek badhe napa nggih kata-kata romantis teng ngarep kula niku Aku duwe ding. Nah. Kewan to? Nggih. Ikan hiu Ikan hiu melayang-layang. melayang kuwi saweran TikTok, Pak. Melayang-layang. Nggih. Oh, Bu Kesi, I love you.
dan juga sayang. Kuwi. Gathukno yu karo yang. Ya gathuk ning penekanane iki ora setulus hatine Bu Kesi. Heeh, bener. Nggih ta, Bu? Heeh, Pak Gareng. Ora ikhlas ngono lho Pak Gareng. Kowe malah kompak karo Gareng ora karo aku piye to? Nyata rencana kok. Lah sampean kaya ora yakin lek gawe ora mantep ngono Aku lho ning izin ati. di hadapan orang banyak izin lho. Iya ngono kuwi. Ya selanjutnya bir 4:30 lho, ayo to. Ora masalah. Janjine jam 11 awan kok. Malah Numpak jaran Numpak jaran. ning Surabaya. Wah, ora remuk lato-latone iki ora. Hah? Atu-atune sinten, Pak? Ora numpak jaran. Iki Pake marahi lho iki. Warga ndurenan mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya, Rani Mukerji. Ayo. Ya Ran. Berakot lontong. Berakot. Lontong. Kayak lontonge lontong gondrong sisan. Reng. Non, niku lho Pak anu godhonge niku lho Pak sing Enggak boleh. Ayo. godhong lah lontong lak dibuntel godhong to Pak. Kuwi dudu gondrong kuwi, ora ngrewok. Yo. Berakot lontong. Heeh. Lalapane timun. Timun. Padha ae iki rumah saku. Warga nggosong. Mugi tansah sayuk rukun. Allahumma amin. Lintang. Pak De Gareng Bangkong. Maksudmu apa? Piye iki mau Pak De Gareng kingkong piye? Pak De Kingkong niki Gareng. kingkong Praira Mayang kok. Kok kingkong sapa kuwi? Tak keprok kowe ngono. Tak sotke dadi cacing ning ora. Ayo tang. Pak De Gareng Bangkong. De Gareng Bangkong Neng pinggir kali. pinggir kali. Masyarakat dusun gosong. Mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Terakhir Nduk Umi. Rombong. Apa? Rombong. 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 Nyemplung sumur. Wes rasa goleki. Mugi-mugi sedaya warga desa Dusun gosong Dawa. pinaringan subur makmur. Panjang Allahumma amin. wis ora kena diprotes mung diamini dhewe ora. Nggih. Ukur sak rombong kok terjemahane dawane ra. Nggih, nggih. Yo, sapa iki urute? Empun telas. Pun. Pun. Ya tang. Nano. Ya. Panas sudan aling-aling caping gunung. Dan subuh. Beduke muni. Sarata Swara suling masuk langsung gandut Mas.
Terima kasih, terima kasih. Mbak Eka, iya Mbak Eka. Sampeyan gandeng piyayi saka Sragen, coba ketokno kasmu cara Sragen. Nah, Sragen dadi Sragenan ngoten. Heeh, iya. Ciri khase kok Sragen. Mau lak mu ngendang-ngendang saiki ben nembang. Ben nembang. Nggih. Apa ngangge Pak? Ciri khas sing saka Sragen, Nduk. Ciri khas. Nah, khase Sragen. Tembangno. Pak Lurah ngersake tembang napa? Kok tesih Wis diancam nekat wae to Pak Lurah. Menawi Pak Lurah pesen melih gending napa? Oh niki ya bener Pak, bener. Memuliakan niku. Oh iya. Hukume wajib kok, bener-bener. Iya iya. Ngersake napa? Kok suara Lah nun sewu Mbak Eka ngersakne napa saking Pak Lurah? Kula pun pekewuh bolak-balik jer diguyu tok isine. Oh, Isin kula. mboten sida cair to, Pak? Mboten kok. Ajeng kula suweki dhewe. Napa? apane? Raine kancaku. Wedi muni kuwi. Suwek tenan e. Oh iya. Kula sing ati-ati lho Pak Lurah le tresna kali panjenengan atus mekaten. Matur mbah nuwun lho Pak Lurah. Panjenengan nyugi lho Pak Yoyo. Apa? Ora beda-bedake aku. Mas yo kula menika senes apa ki? Senes rombongan panjenengan ning panjenengan nggih Bocah ndaku. ki wis gagal fokus. Tak kira Wong ular. cepite dhewe njeglok kok apa iki? Lah nggih tes sing ndaku kula minangka tunggal sak kampus lho Pak Yoyo. Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun. Semanten kula Bu Kesi, kula nggih matur nuwun Bu Kesi. Tak kepro kowe engko rasa sayang ngene. Wis tuwa ora pareng ngono kuwi. Kula ki matur nuwun Bu Kesi ngono kok. Oh iya. Diparingi rezeki kok ya. Nggih, nggih. Kok beda ya? Bedane apa? Wis aku lek pemene sing marani Mbak Niken ngono kae ya ngaten lha nek kula kok Lah rumah aku ya nggumun sinden kaya kowe kok ambumu kok solar wis kok. sinden mambu solar. Mbang menawa dandani genset. Ah, berarti pun Nah, berubah. anu no PPO no. Sakniki solar wingi tap-tapan oli kok ambu. Pak Lurah. Ciri khas Sragenan. Iya. Pak Lurah. Sampeyan kok nembang Sragenan nyeluk Pak Lurah ngopo? Nggih ngersake napa? Napa bebas? Pak D napa gelo napa napa? Nah, gelo mawon nggih. Gelo. Lah kowe gelo iki sebabnya apa kok gelo? Dikai. Ha iya nggih. Sing tenang nek karo Izin sik karo Pak Lurah arep nembang gelo izin sik. Pak Lurah menika kula badhe nembang gelo. Nggih Pak Lurah nggih. Sebabe apa? Nuwun izin kula badhe nembang gelo. Sebabe apa kowe nembang gelo? Ya wis kuwi mang lho. Kula badhe nembang gelo. Gelo lho niki. Iya iya. Ya ya gelo. Gelo.
nembange gelo kalih joget ciri khase genduk Eka. Ciri kok kandhane sinden ki enek cirine iki mbuh kok. Ciri khas. Dadi iki engko khase apa cirine pun. Yo kase ra tak gawa aku nang omahe bendara masjid. Kok tak gawa kase. Nggih. Ora joget musik lho kerajaan kubis. Ngeten iki, Pak Yoyo pangen aku karo. ngeten ngene. Cobi-cobi tak cobi. Tak Apa manut men karo awakmu? Lah iya ta. Cure pengen jajal. Ah iya, pengen roh maksudnya. Nggih. Yuk diaturake coba kehebatan seorang Eka uget-uget di hadapan Bapak Kepala Desa Ndurinan. Semoga setelah tembang ini bisa cair. Ayo. Pangestunipun ngono ya. Amin. Pengkang bakan menika. Nggih. Monggo ta, gelo dadas yuk. Ya kan? Sajak roh entuk dolanan ngono. Iya. Alah, aku ya seneng kok tapi. Alah. Ora nek sing nakoni wis aku ya seneng. Dadi nek Noval ki seneng kaya entuk dolanan. Kowe ya seneng nggo dolanan ngono ta. Lah gelem tak nggo dolanan? Ora semestere karo Manoval dur ndi? Lho kula kakak tingkate. Wah, kita Mbak Yune berarti. Nggih, kula semester wis lulus di aku. Wis lulus dong. Wis lulus to? Mosok. Kuwi baleni neh kok. Baleni neh. Baleni neh ra trimo baleni neh. Sekolah ora trimo barang iki ngopo? Ora trimo baleni. Ben nang isi Solo saiki pindah nang isi Gemolong. Enak isi Gemolong. SMK yo ngawut ae. Ya tarik Kak. Nggih, sakniki nggih. Oh, iya no. Moji nemro. Kaya ngene lelakon. Biyen ngopo kok dadak ketemu asik. Yen pancene ditinggal gawe gelo ati tak tawa.
Unik jogetan. Lah ya unik mleh wau anu parikane Dek Umi. Piye? Ketoke tak kira bareng Dek muni nyonol dhewe mong. Jarak Pancen dhewe ora gelem dibarengi kancane. Barengi. Ben kita menonjol dhewe. Menonjol. Boten Pak tegese iki idene paling duluan ngono lho. Iya bener. Blarak disampirke bareng kono areng nguyak ketuturan, Pak. Ora nyandak. Piye to, Dok? Blarak disampirke terus piye, Nduk? Nggih, Madangkara pancen oke. Bar kuwi piye mau kowe? Ngene terus. Umi ngono mau jane kencane bareng. Kencane bareng mau. Bareng wis suwe iki. Wis suwe. Tapi kowe mau dhewe. Dhewe. Isin gak ngono kuwi? Ya isin. Coba ben ora isin nggo tombo isin bareng ya. Bareng. Aku wegah aku. Nesu Lah awakmu iki nesu to. penggerak ya, penggerak ya. Mah aku. Jak bareng ra gelem. Nesu to. Bar iki aku mau senggak. Ini mangan ae terusan. Karo uyo. Yo, 1 2 3 yo. Yo. Ayo. 1 2. Kendangan aja. Pak, Ayo. Pak. Ora sak ayo. Wer. Yo. Ji, ro, lu. Blarak disampirke, Madangkara pancen oke. Yo kabong to. Aku dipung milih yo, kabong kabeh. Nduk, umi aja nesu, tak omongi to, Nduk. Iki mau pancen sing ngongkon meneng kabeh bapakmu. Nggih, Bapak pancen maci awakmu, gemes. Tenan ngoten to, Pak? Mergo arep tak ganti cakepane. Napa? Blarak disampirke, Bu Kesi disampirke. Ora ada ngene, pas ngene. Blarak disampirke, bukan si penak Pak Yoyok sing duwe. Lah iya. Kiyaine penakan, Oh, iya. gak angel-angel. Terima kasih. Sama-sama. Pak Lurah piye? Pak Lurah. Piye Pak Lurah piye? Ayo. Ya Kak, ya. Cakepan iki. Kok Iki bintang tamu kondang ora apal lho. blarak disampirke. Kaya ngene, yo. Kuwi Blarak kaya ngene lho. Nah, anggere urung anu Pak Lurah kok mesti lali. Kaya ngene lalakan. Biyen ngopo kok ndak ketemu. Yen pancene ditinggal. Ayo ati sak lawase. Makasih. Sudah. Makasih, Mbak. Saya genti kalau tak nampilke sinden-sinden sing sonten mau dereng tampil. Cih, Pak. Maneman. Ayo. Cih. Mergo pancen kanggone piyayi mriki niku sinden Madangkara iki pancen top kabeh. Wong nggih diantu-antu Pak. Nggih. Dandan kae sore ngantek wis nguyuh ping pindho barang kok ya urung tampil. Mbak Tri terus Mbak Mbak. Bir, ayo. Mbak Tri, Mbak Bir karo Mbak Winong, bertiga. Iki jogete cah telu ki walah tenan top iki apik tenan. Ayo, coba kaya apa. Dalam lagunya yaitu Gitir Sumilir. Coba apa. Berbaju dalam melodi. Ayo. Maka lanjut kemawon. Gitir Sumilir oleh trio Wek-Wek Madangkara. Ayo. Blarak disampirke. Madangkara pancen disampirke. Pancen oke. Maka cot dados yuk. Oh. Hey. Oh. Arya ketok sesang ora gede. Oh,
Mbak Birgita, Mbak Triastuti karo Mbak Winong luar biasa. Jos.